Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tidak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salintri. Ora Ini disponsori oleh Gareng Benjen. Gareng Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tintinge kowe ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang barang oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja mbok Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Hah? Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibane padha Tibane pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan Iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Ora aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, Dalem. ya sabar ya, Nduk. Wong kandhe wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya ta. Iya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tinggal bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis ya wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salintri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresno Tresno. Warang Ngonyo. ora
aku sik ki dalang mau bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis no malah nggo to apa kuwi? Sunlight. Ya, warang kono dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus Nggih, rumiyin. upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki Nggih. penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Weh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to? Aku Ora. berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ya iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas. dalang wajahe abang kabeh. Ya iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek rong nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono e dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas, Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Wah edan. Tapi ya wajib Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Haut. Mumbul sing dhuwur. Haut. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rada rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu deh Mas. Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada
menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak Dang Mari toh, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak Dang Mari toh, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Oh, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Bleser. Tenan kuwi tukang. Pengestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring ning crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Nah. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Wong teko sirah ora apa-apa. Ya Mas, Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Lah ayo Mbak Niken. Ora monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo Niken. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaton. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken, Salam. sampean gak rumoso tersinggung ngono ya? Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih? Alah wis sampean bene. kok di enek-enek nih lho? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita melu- kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enek-enek sampean. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak wae nggih mboten Non? apa ya. Oh glo ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telukure. Pacitan tung dela baleni mau aku ndak Kan candek ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu pemati kepar ke iso gak Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong pargoi kok iso tekan silat ki piye to Niken? Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargoi. Aja-aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, Yuk. sampe. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo.
musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Dalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Malah iki mesti anu Kula ki. nyuwun iki Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parikan mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ayo. dulu. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok Eh, ngono undang eh. Mbak. Mbah. Hah? Wis sudarungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih kanggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sasek prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Ora ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes lho sing ngendang lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling tapi gunung Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Dadi ta. ki manute karo aku ngono. Tuh. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Lucu. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas temburine sing kenong ki. Ah, wis ora sing ono telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton san Ora sah di kowe rungokne suarane Mbak Niken.
Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek, medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Ya Upin Ipin. Ah, Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. ora masalah. Wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ya ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Mane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun tayapaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. Dek jaman
kene yo gampangane. Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Nggih, Mas. Simbak-simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken. ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Botoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nggih. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non. Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sik sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan uceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamret gambare kauget-uget to. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu, tamu tak diundang iki. Nah, Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Ndok Kusuma ayo, Ndek. nah saderengipun bintang tamu yang lain Ya, sing kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo blah, Iya, Mas. nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe Ah. dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya Mas, kalau sing Eka. Jare Eka kok niken meneh. maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. Wis tekan kene Wis. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe Ah. jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem.
Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak Aja Sar. kuwatir, aja Pripun? kuwatir engko aku tak paringono. Oh, alah ya padha kerene bae kok iso Nah, iya. paringono wong. Aku ya mung nderek Mas. ora Wibayu. ketoke ngomong iki halus mlipir tektane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Ah. Mas Bayu Aji. Ah, Bayu Haji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu ijo kae. Ah, Nika bayi tabung. ah. Sing arep. Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut Apa wong dalange kok. bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun Iki pundhut. gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau kategori. jenengan sing pucet to. Hmm. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucat? Dan nandangi sakmono kae kuwi ngendang Ora karo apa-apa, nembang ah. barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane kowe dipasang ning pamflet? Ah. Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Ora kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah Ah. lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. iya. Betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Ah, sik, rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mason. Ken- Mbak Niken Ken meneh ya ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya Terus ampun. iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken, Wong kok rumah Mbak saku. Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan Dr. Niken. Ancen kula kalian nikan kono kembar Sinara Wedi. Sinawur. Sinara Pasir. Ya, iya. Ben ngapi yo aku dhewe. Nduk, ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus- Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae, sing Lah seragenan. nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune Piye niku. ta? Apa Kah? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kah, apa Kah? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok po Slendro. Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang- sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke, miki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas Ular. wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu mau jane pas kuwi lho. Oh. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Ora. Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Ah iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilani rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosana. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh iya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter. Heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Urung. Heeh. Pak Simo lunga Jombang.
wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Kas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Eh, Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe Ini cangkem ya. ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, Buktikan. buktikan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Apa? Bendang Sembuh. Nggih. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki Nggih. nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku Ampun. siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas. Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Nggih. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget, Iya lho tangane kur loro kok iso malah joget kabeh. sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diigolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Katresnanku. Joget ka yo. Ayo joget ka. Ayo ka. Mama. Berdiri. Adek karo ora ya padha ae kok. Oh, joget ka yo. Ya. Ayo ngene ka, ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo yo iringane lirih yo. Dan sliramu Awas. wis ora krasa. Liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah satya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik Kak, terima kasih sudah Matur nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Kok Isi madu. Nggih, Iya. matur nuwun. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan Kok jelaske. pelajaran meneh to ket mau. Iki lho, kendangane yo apik, Nah, suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasing-kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik, jogete yo Wah, apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora, piye? Limat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah, ngene ajar setruk. Nah, ngono. Terus. Dadi nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. setruk. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi Eh. iki ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak doten pondokan to. Ah. Wah, goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Ah. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, Ya, wis, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene Jo. malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lugu. Ya ya. Makasih Mbak Eka. Ah, sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawa. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to.
Mas iki ora pirsa nek keringetku kuwi wis kembloh kuwabeh tekan Justru jero ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Itu sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prigel Pangayon. Yo. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro cinemo, luro cinem nem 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 nem. Simba. Tut ki Mbah. Simba. Prigel. Balungane mok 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 mok. Ayo mok mok. Simbak Prigel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prigel iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono. Bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo Nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. apa asmane Mas apa? Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe kowe jalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Dalang Menika dalang saking Cina ta Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mriki patu nganti ngene terus kan. Sipit piye? Ngantuk jenengan. Kok ngantuk. Ndak itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombake ning njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bae. Untu iso kaya ngono. Bae. Gigitane bae. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya la nggih. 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 Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben egolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngapa? Ketoke saya nemen kok. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nek aku pancen tak luapkan apa enake nggih Pak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene, ayo ngono kok. Ayo untune Pak putih Pak. Aku kok malah wedi to Pak De arep Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kaya wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa?
Kuwi Pripun? nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok ke nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa, Ben Nduk? menutupi grogine Pak Samantinman. Sarmadi. Nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tuju nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. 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 Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Ader. Kowe kaene mangan batan kok. Yo Mbak yo. Gerajakan. Dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, Pun. Yo. Yo ndak. Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Kenongane sing cetha. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani yang agen susahing ati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matrit Manut, Dak. janji orep yareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Gerajakan Banyuwangi yo. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani angin yang agen susahing ati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan
luar biasa. Matur mbah nuwun, Pak De. Nggih, matur Mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Benjing alamin. mayang teng pundi ya? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. hariane pengajar ana SMKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing mucal anu nggih, gambar. Nun, Gambar. kok saged Loh, gambar napa pedalangan jenengan? pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak porok sisan. Tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang, Nggih, terima amin. kasih Pak De, gareng, Sama-sama. panjang umur nggih. Amin sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. urung jumeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duet, Mbak duet. Winong Nawangse. Wangsih. Ayo disepoti. Saiki genti Slendro. Ayo sepoti iki. Mau Slendro ya. Aku pokoke sarmati ra sepot. Ayo. Wong wis slendro ganti slendro. Momo cici cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici mo cici mo jiro lupat. Yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winong Nawangse. Ye. Hayang ke kayang ke kena. Ye. Aku tak nggih bengok iso mak nut-nut ngono ya Mas sing sirah. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabdotomo. Ya. Kalau dok, kae Lah nggih. Kayak Pripun Bapak- sugeng ngenjing. bapakmu latih Pak Sarmadi. Sugeng enjing Mbak Lintang Kairo. Nggih. Loh, pripun? Mbak Lintang Kairo. Krunguku mau cameo iki, Pak De. Malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten nu piyayi ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku, ndak Lah, gumoh. napa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu sama Mboten lho Pak, jenengan niku kok wabeng Heh? sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. mundur. Kayak ndek men rasamu piye kan? Apa iki Pak De? Ya Oh. pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten iku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya Kesupen. randang itu nip nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan Bapak. kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anom Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematem jenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis sowan. Rupane kaya jero sado. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Iya. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame iki kok separuh. nembang- Nah, Kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedone apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. Heeh, EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa dok? Kedah slendro napa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoknya penting wong loro kompak.
Wis aja mbok dieling-eling sing jaman lek kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cerita-ceritamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe lho lho. Sing ngelingke kowe iki Iya. sing golek lagu. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Nah, cocok seneng aku. Aku Jan semangat to panjenengan, Pak. astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mas kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Ora. Niku ketarise darahe pun tuwinggi so raine wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing Enggak, penting- Lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat tak, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Mumpung panduse urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak winong. Oh iya cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagu Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki raine alhamdulillah. kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Kairu. Yuk. Ayo, ada Mbak Wina. Ojo lali pawalingku uga moto kemas janji-janjimu aku kang setia satu tak enteni kanthi saelingku. Winong, Mbak Lintang. Nggih. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak nggih. Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All artis artis. itu berarti All semua dong, Pak. Hah? All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star Bintang tamu. tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Boh, kali Iya, kasisan. Mbak Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo bangsa Mbak Ika. bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok. Mbak Ayo, Prigel, Mbak kumpul. Niken. Wah, luar biasa. Ah, iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun, Mbak Niken, Mbak Niken. di mana di Tes, kau? tes angkat Oh, Mas. iya sih. Nah, Oke. angkat tes. Masuk. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo.
nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Napa? Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Nggih. Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani sabang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng. Saking Semarang. Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah. Mung perkara mimik mlebu cangkeme kok sida geger. Ya wong jenenge kecelakaan, Mas. Saking-sakinge mangan mimik. Nggih, nyuwun Nggih, Mas. ngapunten. Nggih. Pas lagi bengok kok mimik mlebu cangkem ya. Nggih. Nggih, Mas. Mas Gareng sawetawis ngatur panglipur. Nggih. Kathah lepat diagung pangaksami. Ngaten, Mas. Terima kasih Mbak Niken, Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Lintang Kairo.